Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning lur karo pemancing ulung. Oke, oke. Rambung udan, banjir be urung tasacan ki kayane mandan penasaran nyong mok menawa bilaburan lelene maning lur. Lokasi Kali Gandaria, spot wingi ge lur sing olih lele telu. Bongkaran pondasi ge. Oke, kempane nganggo cere lur. Cere kambi cacing. Oke, ngawet joran siji tok ke lur. Papak mikir arep nusul tapi mandan ora yakin dadine jere mengko sorean. Oke lur. Lanjut. Oke lur, ya wis masang lur. Kumbule lur. Nah, baik. Oke. Kita jeda-jeda mbok tadi videonya kesuwen kaya wingi gue nganti 40 menit. Engko ngaragena strike shooting lur. Oke lur. Ki lur. Aduh, jeneng ora kesoting iki lur. Nyotinge wis mumbul dhuwur ke. Aduh. Lele Jawa apa lele lokal ki? Lele ki dumbu. Lele Jawa lur. Aduh, Cen, bahayani. Gacor. Kiu. Poin pertama lur disambut oleh lele Jawa sing paling gaten. Jundal Jan. Tapi banget tadi dia karena meriang si kena lur cici ya. Harus hati-hati. Oke lur, poin pertama perdana lele cilik lumayan. Nanti karo apa